Yang penting Surawani boyo utang. Itu omongan saya. Surabaya iku suro iku berani, boyo iku bahaya. Jadi berani melawan bahaya. Lek ngomong Surawani boyo utang iku kan banyolan lho, Tru, banyolan biyen dagelan-dagelan. Dijadikan orang-orang beneran. Tarik kok untumu kaya bot apa kaya pecok. Wis ngono. Oke. Ora juga tenang iki Oke, gak sing tenang. mikir sewantai. Masih wong-wong iku wis gak mikir. Kepengin apa wis enak urip nang Indonesia iku. Coba lek urip nang luar negeri. Iya to, kon kate mrono ya numpak apa kon kate dhuwit. Ate mlaku ah. Win pedhot ta sikilmu. Jane gak mikir. Lah cuma aku iki duwe pikiran iku lho, kan gaene iku mikir ae iku lho. Lho ya delen pikiranmu. Ndasmu coplok. Anu diganti-ganti. Cowili. Ini